Ramai. Piye kabarmu saiki? Apik. Apik wis lho, apik. Nomor WA wis ganti. Iya no, liyane ganti yo. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpen. Gowo pati rasa kangen. Gusti tulung parinono ketemu raketan sedelok mimpi yo wis rapopo. Nanti tekan saiki wene ngendi aku mbok ra ngerti. Wene kono yo mbok karo sapa. Aku ning kene jaga ati mung tinggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene ora ambo ono wis salah aku tak sengalah ben hubungan aja ngerti pisah. Pokoke wis. Ono waktu nggo ketemu bisa duwe asik kepadamu. Ngomong aku lunga apa butuh bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Tau mergo nopo? Ser. Pemuda audio terima kasih. Gobon channel matur thank you. Nanti tekan saiki wene ngendi aku mbok ra ngerti. Wene kono yo mbok karo sapa. Aku ning kene jaga ati mung tinggo kowe. Ayo yen ngerti larane kaya ngene ora pengaruhan tak tinggalne. Ambo kowe salah aku tak sengalah ben hubungan aja nganti pisah. Sake Sabar ya, Bi. yen ono waktu nggo ketemu bisa wae tasik kepadamu. Ngomong aku lunga apa butuh bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Wah, sing Mas. Sik, temen-temen. Saja sembolong. Mako. Rolos. Kayak gitu. Panjat Indonesia. Pemuda Audio terima kasih. Ora pleng ora gaya.
Sembolong